ya Bu ya. Iya monggo. Tanggalnya pinter. 1000 tumbas gangsal nggih. Iki tumbas gangsal nggih. Nah, tumbas tanggalnya gangsal. Dipilih mas sing lemu-lemu nggih kados kula. Cocok wis dodolan pinter. Pirang singgah niki. Ah, duan ya, Dok. Duan. Tahu brontak, tahu apa isi. Pakai sambal, sambal akan disambal. Kembali. Matur nuwun. Sambalnya mangke yusuf.